Kau pecel apa? Tepang tau kayak kalau bapak ini. Wilujeng, dalu, bujange. Iya, selamat deh, wah. Kau kelahiran nanti deh? Ngawi. Putu mang gampang. Walah, lah, lah, putune gampang. Tahun, iya. Tahun wolung doso kalih nate kulo tanggap loh. Nengendi? Dongke, sunatean. Sunatin setahunan, Pak. Setahunanmu. Nggih. Nggih, ten bapak ini iki setahune niki sing mayang panjenengan tahun 82. Oh, iya. Anu kowe wis rabi urung? Mpun, ndek anak. Sampun. Eh, kaya gelis men ngono lho. Anu ajeng nyangoni napa? Prek. Tahun 82 panjenengan ngasta wonten mriki. Desane ngendi? Juruk Dumplengan. Oh, Dumplengan. Tukul. Kowe kena karo Tukul. Bolane plek. Meh mawan ketularan kelakuane. Aja, aja ora tak kukup. Kowe mbok ya ngomong kok ketok susah menyambat ta, Cil? Ngomong ta. Wilujeng dalu. Selamat, iya. Yeah. Mbah Limbuk. Heeh. Nyambat ta le kok. Baturi kok baturi kabeh ceria kok iso. Lah ora ceria piye wis kelangan dulur kok. Sopo? Kelangan dulur iki sapa? Nggih, kelangan adik kula niki kula sakniki. Lho lho lho. Wis nang ndi niki? Nggih teng daerah mriki. Nang Kediri. Asline niku Banyuwangi. Banyuwangi, Kak. Banyuwangi lah niku adik kula lak namine Irawan. Heeh. Niku tirose niku medamel teng Kediri. Nang Kediri. Jenenge Irawan, celukane Rawan. Lah iki mau tas mlebu teko Kediri lah kok enek tulisan. Arep mok goleki. Tak goleki. Ana tulisan Guwedi, Pak. Iya. Rawan kecelakaan. Nggih. Walah Gusti. Niki Bang jenengan anu bane. Kusik toh. Kuwi dadi adimu. Adimu? Nggih. Kok bayi Rawan jenenge Irawan celukane? Rawan. Rawan. Kula padosi teng Kediri tirose medamel teng mriki. Heeh. Basan teng perbatasan niku wonten tulisan kanan jalan ngoten wageng Rawan kecelakaan. Walah cekak Iram turup. Kae maksudnya iki ora ngono, neng kono ki sering terjadi kecelakaan ngono lho kok iso. Tulisane gak akeh ngono ku ya mung Rawan kecelakaan. Aku awor kowe malah pekok to saiki. Ya golek sing kuwi daerah situ sering terjadi kecelakaan ngono ya, Dil. Tulisane mboten kathah ngoten niku nggih namung Rawan kecelakaan. Ya lapor Pak polisi. Nah, Mojoroto. Aku ning polisi Mojoroto wedi kurang dibilah. Ya apal. Lah niku wonten tulisan arep lapor. Lapor to terus otomatis kula pados polisi. Bahasan mlaku rong jangkah ana nek tulisan polisi 200 meter tak bayangne ndah neo polisi Kediri dhuwur-dhuwur. Beuh ketip-ketip no. Polisi benakno ki, Rod. Polisi 200 meter. Lah laporan piye? Lah eh kuwi jarak. Kuwi jarake. Jarake. Jarak kantor polisi karo saka kono kuwi 200 meter. 200 meter. Ora nek tulisan jarak ya mung polisi 200 meter. Kowe ro sate cemping gringging. Heeh. Pripun, Pak? Sate gule gringging. Heeh. Arep jajan kula nggih bali kok beda saiki aku. Heeh. Arep mlebu lah kowe nek tulisan sate kambing 100 meter lho. Kuwi pringe sak pira? Leh ngobong piye mangan iki mbethote angel kuwi. Sing mangan sapa? Ya sing mangan polisi 200 meter kuwi mau wong. Omonganmu. Dagelan sura-sura golek masalah. Arti nek lunas kok bodho teng ceblung. Aja nambahi beban kuwe. Nggih ngeten iki marai dagelan mboten nate kuliah nggih ngeten iki. Kuliah ngono lho. Teng pundi? Nek aku ki ya mula pendidikan penting. Nggih pendidikan penting. Pak Dimantep ki langganan universitas. Nggih leres. Gajah Mada sing mayang Pak Mantep. Nggih. Diponegoro Pak Mantep. Nggih. Apa meneh Jakarta. Nggih. Tiap kampus tu wayangan sak bendis Natalis ITS Pak Mantep. Nggih. Bola bali mula karena apa? Karena Pak Mantep juga sedikit banyak sinau dalam dunia pendidikan. Leres. Lah aku kowe ora Jawa kuliahku biyen. Aku ki teng pundi, Pak? Lho, aku dua jurusan kuliah malam dan pagi. Malam maleme bengi njumuk komputer pagi. Awan cekel polisi 200 meter kuwi mau. Niku kecekel jenenge. Lah nek kula nggih mboten sombong kuliah niki. Kula jurusan hukum. Hukum karma niku. Kok iso hukum karma. Malah berat. Ya paling ora nek aku SMU, nek kowe ya kuliah. Ya SMU. SMU. Kowe iki apa? SD to? Lah. Apa SMU berang tahun, telung tahun, telung tahun. SMU pamer ngono ta? Ya iya. SMP pamer. Lah iki apa? Apa? SD. Lah SD kok bengok. SD 6 tahun lho.
Sampean SMU berang tahun? Telung tahun. Telung tahun. SMP? Telung tahun. Telu karo 6 akeh ndi? Akeh 6. Berarti pinter 6. Ngono lho saiki. Suwe kuwi. Suwe kuwi. Iki sekolah kok lah nek pengin tambah nyolong pitik lho 3 wulan le. Tingkatannya itu lho, Cek. Sekolah kok dijumuk diumplahi. Nek pintere. Ya. Bucange. Piye? Sinden sak monten katai wis monggo Bu. Ya. Ya ampun. Mangga. Ya Allah Gusti nyuwun ampun. Dinarake mriku Bu, monggo. Langsung monggo Bu. Mangga Bu, mangga mriku Bu. Wah, jan. Mangga, mangga Bu. Mike Mas Kento sebelah mriku Mas Kento. Wajinah mau dicak gitu. Lah niki, anu mike boten saged mriki mayar e. Ayo pindah. Nggih kuwi. Lah niki boten saged mlebu njero. Ha. Sik to. Coba anu Bu Wajinah iki. Niki lho. Alah ya Allah Gusti. Lah SMS-e Bu Wajinah sing metu jurang grawah. Oh, bener-bener. Demben Pak Profesor Giono Paridawo karo aku. Pak mantep kula pesen. Ning bidang ben niku Dies Natalis kula panjenengan padosaken Waranggana Rainaga. Oh nek nek ngono kembarane niki. Kembarane niku. Sik mike sik mike. Anu pindah mriko niki bucange lah niki mboten saged mlebu sing jero. Mereka mixere loro. Ayo rono lho iki kok dadak unak-unu kaya batang ngene. Ra ya wis bener to teko omong meneh. Jan. Ngalih meneh. Alah. Dagle kok alian. Duwe iki nek lunas ya bingung. Ayo. Nun sewu Bu Jange. Heeh. Pilih jeng dalu. Selamat Bu Wajinah. Bobrok radek maju. Mriki Bu, mriki Bu. Nun sewu kula rada dirandet. Iya. Endi tanggapan campur sari lho. Edan. Wonten pundi Bu? Wonten Nganjuk, wonten Guyangan. Wong edan. Jangan. Lho.
Ayo bola bali artine mbiyen kiron ayo wis. Lah nuwun sewu niki wae ora campur sak. Niki sindan pinter kok. Heeh, pinter sak campur sak. Sok uyon-uyon. Sok ndereke wayang kule. Nggih. Ora kowe nek ndereke wayang kule campur-campur sari. Lah niki nembe mawon campur telek. Cek to, anu sampeyan nu asmane sinten to, Bu? Endang Kulino Dimangsa. Lah sing mangsa para yoga-yoga ngene. Alah apa gelem yoga-yoga? Nek pas mendem kok. Wong ngene iki pancen presiden jagani sing mendem-mendem kuwi kok. Oh, sing mendem poro termasuk tambul berarti ya. Wah, jantenan. Wong wedok. Napa, Mbah? Pripun, Mbah? Rada rono ambumu sangit ku lho, Jen. Kana lho rada rono. Jane iwak panggang opo piye to? Sinden nek sikile metu jalune. Jago apa piye? Iku kok sendut tok iki ya ta? Apa pertandur kok. Sinden kok nesuan. Niki ambak ngoten sinden kondang. Iya, biasa coba sinden iki dalange sapa wae. Nun sewu nggih, mbok mboten ro niku umuk mboten. Nyapa kowe umuk? Nyapa umuk? Umuk. Oh, umuk. Umuk ya umuk. Krungu ku umuk. Oh, nak coba sih dia ni siapa baik? Ayo. Beten kau berarti ngomong akan awak kulo menikah bujangi. Mm-hmm. Swargi Kinarto Sabdo. Semarang menikah. Yeah. Kulo lagi sambun dari akan. Ya. Kacing Pak Anu Gondo Darman Kedung Banteng. Kedung Darman. Seragen. Kulo sambun nate dari akan. Pak Bono. Iya. Lajeng Pak Murdi. Tulung Agung. Sampun dari akan. Pak Waji. Pak Suwaji Kedung Dandang. Sampun nderekaken Pak Harjunadi, sampun nderekaken. Oh, sik to. Coba sik Deni iki kok dalange kok mati kabeh iki. Pancen kula menika presiden pageblug. Oh, pantes. Iya. Saiki pite angker marep netes enek iki kemlekeren kok. Gak sida metu. Saking wedine. Rupane iki delengen. Pripun napa? Bersinar napa? Iki lho sinden sakmene iki. Niki lho bojange. Wedake rembet-rembet ketok bersinar. Lah kowe iki wedan kandel rupamu lho jeneng. Oh iso butek koyo rayo koyo diplitu. Lah karo ibu-ibu Waranggono nek wedake aku yo mau kalah. Lah wedakmu ki apa kuwi? Sponsor TV ta? Apa? Bedak pon wajah hitam jadi putih. Lah saiki nek anu bedak pon tek malah raimu dadi kelabu. Niki sanes pon opo bojange? Apa? Kliwon. Legi pasaran kewan nganjuk lho. Anggo kletok budak kok iso ngalih pasarane. Apa sing kena bedan lethong kuwi? Dek wingi mlebu rumah sakit. Sopo? Wingi rak ndeleke Mas Entus ten Madiun. Heeh. Wangsul nyinden. Heeh. Jam 4 isuk mudhun langsung masuk UGD. Lho, tuku mripate kena ke nyapa? Nyapa to? Lah sing kebangetan ya anak kula niku to. Heeh, ya kene. Limidep kula niku rak telas. Kula kan pas limidep. Heeh. Lah kok ditukone Altekut. Akhire. Iya, iya. Tak coplok iso meketut, Mas. Rek kawir-kawirne tak dilepne neh, mulane langsung UGD. Mulane kok kok rasa guyu, nang guyu nanggap dhewe. Dinyek bae sampean. Sing gendernya petuk iku kaya ditukokke dolanan ya. Gawanan mulih budhe akhire keras. Sinden kok nganggo akik, ya ampun. Akek tunduk. Jane maune ya Mas terus kok malih to Mas? Lho, nuwun iki lho. Mas kok malih. Iki ki lek enek SMS ki lho, teko anu nuwun sewu. Teko Mbak Iva. Dari siapa? Mbak Pripun. Iva. Pripun, Mbah? Mbak Iva Musijah, nggih. Ah nyuwun gendhinge Pak Kirun nggih kalih nuwun sewu sinden sing niku nembe ndugi niku. Nggih. Kowe arep dituku karo Bu Giono. Lah gelem karo apa? Karo Pak Profesor, dokter kon ora pareng mulih arep dituku. Gelem, gelem go apa? Eh, nggo syarat-syaratan putune. Gelem. Gelem. Ayo, gelem, Mbah. Jan aku iki sinden kok kulit jeruk. Paling-paling ya mung dipipi sitok ya. Dedekan taman plastik lho. Sinden kok sinden kok puno. Iya. Yeah. Ya ampun. Napa, Pak? Napa? Modern gaya di napa? Alah gegere ditato. Lho, pundi to, Pak? Iki panu apa tato to? Anu kadhas, Mas. Oh, mulane kok melenok di sing aku ki sinden secara apik blas. Ya jan nesu wong ayu kok ya. Kok sesuk aku yo bablas ora ning kene. Lho, sesuk ning ndi? Lho, sesuk kok teng Tuban. Oh. Nyindek. Mboten mulih omahe dhewe ta kok. Mosok kula ora ning kowe mau nek aku tak tekan. Kowe mau kok padu karo wong numpak sepeda motor ngopo?
Niku tuh perapatan. Lah jane perapatan mau. Ngarepe Hotel Lotus karo Pak Profesor kan kayak Hotel Lotus kok kowe kuwadu karo cah nom ning ngarepan. Nyabrang. Perkara aku arep nyabrang lho, Mas. Nyabrang arep nyabrang arene hotel kuwi. Lah kok saka kono ya nek cah numpak sepeda motor nom-nomane banter to. Bareng aku nyabrang terus direm. Cik. Terus medhot jlek no. Nesu dhe. Tuwek goblok. Nyabrang ora iso. Aku wong tuwek dilokne ya aku yo melu nesu to Mas. Nesu. Sing goblok ki sampean Mas nabrak wong tuweke ra iso aku yo. Mas engko lak cethuk tabrakan. Omongan ngono ku iso numusi. Tumus iki sura lho biasane. Po iya to. Lah ndek kapanane kae? Wedi ta wedi ta. Iki sura. Kowe ngomong wetan biasane ngomong weten kebedel ya Mas kebedel. Sineksen jagat. Boten boten iso. Ora apa-apa. Aja ngono ya Pak Mantep. Pak so, Pak Mantep. Kok rumangsaku kok ben wonten telik. Wong kok senengane ya aja ya wis tuweke ngati-ngati. Ngati-ngati. Ngono ya nuwun sewu dandane ya kleru kabeh niku lho bocange. Kleru pripun, Pak? Iki ibu-ibu iki nganggo kebaya buruklat tipis sing ketok ayu-ayu lha iki nyapo rangkepan kaos ireng. Lah iya. Rangkepan lho cepet wong. Sopo lho Mas? Lah kuwi lho kebayaan kok kaos ireng. Iki ora kaosan kok. Lha apa pancen kulite ireng kok. Oh. Oh kulit. Areng lone kulite ireng sing kaosan sing apa? Su. Dipun copi suwanten iki. Ya. Napa, Pak? Tak durunge sinden sing ayu-ayu, wong ki nek rupane elek iki duwe petingan. Lho. Lah niki iki sing ayu dhewe iki kula no. Iya. Lah kowe kok gak klungguh nang kono? Ah ya ra ketok ndi sing ayu ndi sing elek. Iya. Perbedaane itu jauh. Betul, betul. Paling ora ya nek sing ngadeg kae kok bocah kok piye. Yo bocah kok kimplah-kimplah kaya dudu gilan gule. Gule kirek. Oh, jeru lho ya. Sing kok ya iki mau sing cajak iki mau. Kuwi nek diricari-cari enak ya wis. Lambemu rumangsaku. Ora, saiki coba dicoba cak kira. Nggih. Ngresakaken menapa? Ingkang klasik menapa? Nggih, aku seneng aku klasik banget. Klasik kopo ndelok apa anu surundeng grosong? Kok iso surundeng grosong, lajeng gambir sawit, kutut manggung, elo-elo kali bleber. Pacul guang. Gadung mlati napa kukur bawo? Kowe iki muni apa mau? Kukur bawo. Oh, labemu cucur bawo. Cucur bawo iki dudu gedhe dolanan. Kuwi patalon sore kae jenenge cucur bawo, munggah parianom, Sri Katon, sukma ilang ayak-ayakan sampak suwuk terus wiwit. Kuwi jenenge cucur bawo. Mas Harto kayak piye to, Mas Anu kayak. Ya ngopo? Piye nyatet kayak lho kok karo anu kuwi. Cucur Mas Narto ku lho. Lah tulisane piye? Tulisane anu apa kukur? Apa ketek anu kene rada blober, Mas. Oh iya wis. Kecetesan bayu dar mbembo wong Mas Anu kuwi. Ngukur sirahmu kuwi kok. Nembang. Coba saiki anu apa kuwi? Klasik. Sing klasik. Pucung. Ngelmu. Ku sinden senggak. Senggak. Capal pura. Oh alah. Pocong ketoprak to. Roh ora. Aku sih njuru weteng wis latihan Mas. Sindan ki nek mumpuni tenan. Nggih tenan pokoke wong kok. Peng-pengan njuru weteng kok iso. Ngelmu iku aduh sayang. Moe-moe-mo lakong kowe sing marai ya ngono-ngono. Nah. Iso. Cara, alah, gil kecil ta. Ya, jajan, ayo. Labemu ki lho. Kula niku sinden dadi panganan metu kuwi sapa sih ngono nggih. Lah, apa kuwi jenenge? Wong ilmu iku kok miku to. Ayo. Ilmu, ayo. Ngilmu, ayo Mas. Iya. Musik siap. Iya. Ngir. Ya. Dudu rada agung, Mas. Enggak bisa. Sidan loro panganan matane ngendi ae. Ah, wis ora gawean loro rampung kok. Niku nggih jeru niku. Mangkel ilmu iku kelakane
pite laku pite wale jambu. Heh, piye toh? Cek toh. Kok iso? Mas, Mas Pengendang. Aja ngrusak acara lho ya. Loh. Lho, iso mirang-mirang ke aku lho. Masa ngene minder kowe? Yo. Lah, tapi sinden kaya ngene kok minder iki ngopo? Ora perlu minder. Alah, alah, alah. Kok nyawang rayimu kene kok iso. Sing rusak ki lambemu kuwi lho. Yo ora to, Mas. Rungokno to. Nah iki lho. Ilmu iku. Aduh, sayang. Moe moe mo. Lah wong kowe sing marai. Yo ngono ngono. Lah iya jelas to lho, Mas. Andelok. Yo yo. Ilmu lewat di mana tak? Ya. Ya. Ngelmu. Siap bro? Siap. Ya, ya terus nih. Ngelmu iku kalakane kantir aku titir. Lah, lah. Wujud. Dan badar sejatine wujud. Reja-rejane jaman tak denyakne desa panggundulan. Duk, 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 duk. Kula ngajeng jenakne. Reja-rejane jaman tak denyakne desa Pamplontosan. Reja-rejane jaman tak denyakne Pambotaan. Nek neng rejane jaman sinden diklontok kaya rambutan aja panjane dalune iki gayeng-gayeng saestu nggih tamunipun sing kepareng rawuh kathah sanget ayo semile iki padha prisane wayang sangka kangene karo budayan nggih besok nek saiki mila saiki menika nggih kethahipun gayeng regeng penonton rasida jenake kok iso mutung masak kwalik kuwi lho kok iso kwalik kwalik lah ah nang ngene kaya brimob saya sebagai komandan lepon pleton peleton peleton nah masuk dalam basiran barisan mereka ning tinggo sing apik kaya ngono iki apik kaya kaya punta dewa nek punta dewa wayang wong madhep rono madhep rono bokong kethek ambuh wong kok rumangsa sinten kaya bokong kethek Pak Kirun. Nggih, nggih. Ha, iki manfaatke sik. Nggih. Wonten para sinden dagelan radi mlumpuk rene sing ayu-ayu ben ketok. Nggih, nggih. Lho, lho, engko lho kok nang kono. Lah, kono lho. Kene lho. Kene lho kok iso. Wis. Rupane kaya keset. Lho, lho, metu ngguri ke ora ketok. Ngono lho iso. Nempakne bokong. Alah, alah, malah ora mantep. Gila to. Ora sida maem kok. Alah. Oh, wis saiki bolane kain. Heeh. Ndang dibudalne. Kok sinden arep lungguh kok bingung. Menika upacara ingkang terakhir kantun upacara brobosan. Nah, iya ta. Ayu. Ya, ya, ya. Ih, tak kirun iki 1-2 iki waranggana saka Jepang. Ya. Coba kaya ngopo? Mbak Hiromi. Sinten asmane? Hiromi Nakamura. Oh. Kok Nakamura? Ya, siapa siapa? Hiromi Kano. Hiromi Parno. Nah, Hiromi Kano. Sami kali niki berarti. Hah? Hiruk pikuk. Iki ya sinden ning kene. Wame banget. Sinden padu. Iki sinden ya Jepang nih kena rumput itu. Rumput Jepang. Okay. Mbak ya. Irumi. Mbak Irumi, ini ada
permintaan dari penggemar setia. Wah, Cak Kirun. Nah, yeah. Iki iki ana sing ngersake ya kuwi lagu Sayang, terus iki ana sing ngersake meneh lagu Banyumasan, terus iki ana ana sing maringi ah iki Mas Bekti maringi Sinom. Nah, saiki Sinom iki sik kingko sadurunge anu ben Pak Irumi sik, iki engko keri. Mbak Irumi, Mbak Irumi, Irumi. Ya. Tasik kata lah niki ingkang saking Jakarta mboten saged rawuh. Heeh. Mbak Iva. Nggih. Panu Pak Kirun kula nyuwun anu. Niki putra saking Pak Sugiyono. Prof, putrane SMS minta gendhing Pak Kirun. Siap. Mbak Iva, nggih. Matur nuwun Mbak Iva Musijah. Enggak bisa kondur masih di Jakarta. Terus lagi Mbak anu Mbak Irumi, sekarang saya mau tanya dulu sama Mbak Irumi yang jauh dari Tokyo sampai di Indonesia sudah berapa lama? Sudah ini tahun ke-13. Tahun ke-13. Ya, saya jumlah di sini itu 11 tahun. Oh, 11 tahun. Yang 2 tahun tadi di Jepang. Oh, oh, lho katanya 13. Kok mencelah-mencelip ya? Sosok ano apa, apa mudik mudik ke Jepang. Oh gitu. Okay. Ya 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 wirawiri nah. Jepangnya pun di niku Jepangnya pasti dalam Jepangnya di mana Mbak? Ciba Ciluba mana Ciba sebelah timurnya Tokyo. Oh sebelah timur Tokyo sebelah timur ya itu ya. Iya lapane Geringgeng kok song Geringgeng alah alah Ciba kising kanggo penyakit perut. Wipel Siba nyok. Wipel. Oh Siba. Gih, Mbak Irumi. Gih. Ya. Pak mantep lah nate dalang ten Jepang Mbak Irumi. Gih sampun. Berapa kali? Kamu ingat? Tiga kali ya. Tiga kali. Ya. Ya. Yang terakhir, banyak. Yang terakhir yang nyindir ini kamu sendiri ya. Matur nuwun. Aiyah, maka dari itu, wah, dari itu rombong kamu itu Lambang Sari masih sekarang. Masih. Oh iya. Kenapa enten kerawitan lho. Kono ki nang kerawitan Cak Kirun, kerawitan putri. Sing ngendang putri, sing kerba putri, sing gedher, sing kabeh putri kabeh jenenge Lambang Sari. Sidene yo Mbak Hirumi kuwi. Oh. Ibatra. Jepang sedoyo. Heeh, Jepang kabeh. Arigato gozaimasu. Kumbawa. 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 Apa kumbawa yo? Selamat malam. Oh, selamat malam. Kumbawa. Mbak Hirumi. Arigato gozaimasu. Nek arigato yo apa? Matur nuwun. Matur nuwun. Nek hai itu hai itu apa? Nggih, ya. Eh? Oh, ya. Hai itu ya. Nggon ku ne hai, ngene kok kecepit to. Aduh. Suwek iki ngoten. Oh, hai itu nggih. Ya. Anu ini Mbak Irumi coba. Saya minta apa itu? Bowo yang bowo kamu. Ini ada yang minta lagu lagu Sayang ini yang buat saya. Kamu yang bawani yaitu Mijil Pelok Patet 6 ya. Sudah tahu kan lagu Mijil apa itu bawa Mijil? Ayo. Itu catatannya iya. Dibantu, Cok. Ya, catatannya nggih. Ya, ayo. Bawa Sayang itu Mijil. Pelok, Bu. Yo. Yo ngono nek keliru tak semak karena itu yang buat saya. Lagu Sayang. Muga-muga pejabat ya sayang karo rakyate, Bapak Rektor ya, Bapak dosen. Ya cinta kasih sayang kepada mahasiswanya. Ayo, aja saiki kaya ngopo. Monggo, lagu Sayang menika pamundhut saking sederek Sutrisno saking bangsa. Nggih, menika mengucapkan selamat Yes Natalis. UNP ke-34 semoga tambah maju. Pak mantep kula nyuwun gending sayang. Gending menika kula kirimaken anak kula Bayu Kunto di Kunto Diaji bangsa sak menika merisane Pak mantep mayang lan mugi Bayu seneng nonton wayang. Amin. Amin amin. Nggih, saking Pak Sutrisno saking bangsa. Yo, Mbak. Yo, saiki coba dibawani. Mijil. Aduh sayang. Yo. Aduh sayang,
Medan. Ora montro-montro suarane wong Jepang. Persis kaya suarane wong Grogol. Piye tak kirun swara kok ngene piye tak kirun. Bon, tenan. Wis ndek anak burung to, Nduk. Iman-iman bagus rupane. Ucapetan bisa den an tapi nononinoe saiki Mbak Pujiaton sing muni lagune sayang. Ya Ton. Tarik Ton. Mangga. Sayang, aduh sayang. Ayo, sayang itu jenenge tresno. Urung mesti nek sangat disayangkan apa tresno? Oh iya ya tergantung kalimate. Mula kuwi. Ya sijingkas, kowe Tun, anu apa kuwi? Bar kowe gantekno. Saiki genti Mbak Yuyun. Nah. Entenan. Kakung. Nah, moga salah siji mangsuli mergo diarani habis manis pah dibuang diarani wong lanang ora tanggung jawab. Saiki sing lanang mangsuli. Moga. Aja digebyah uyah yen padha asine. Tresnaku ora mung abang-abang lambe. Sayang yen ngutap yo sembarangan. Mbok sing sabar sareben entuk pepadam wekasane antuk sejatine sayang sayang iku peparinge moho wenang. Satu lagi mas sing cetha aja digebyah uyah yen padha asine. Tresnaku ora mung abang-abang lambe.
sayang yen ngucap jo sembarangan mbok sing sabar sareh ben entuk pepadam wekasane antuk sejatine sayang sayang iku peparinge moho wenang ya sing nutup pujiani ayo. Matur nuwun. Waduh, dan nggih lagu menika wau kula kintunaken dumateng putri kinasih Bapak Profesor Sugiono Dalasan Ibu Mbak Iva. Nggih. Menika lagu sayang. Salam sayang saking keng Bapak kalian keng Ibu. Eh, wilujeng ayahi wajib wonten Jakarta. Mungkin setel mawon sidinipun. Wah, nggih. Nggih, Mbak Iva. Nge. Anu bojange? Nggih. Nggih. Niki sing anyar katon saking lokal niki ji 2 3 4 5. Waduh. Ora enek sing elek. Wis. Dol carukan ngrayuk nek apik kabeh. Mulane ku. Kenek nggo tombol lara untu. Nggih. Nek aku wis ora tau lara untu, nggo apa? Nah, duwe ora enek blas. Dagelan minggir-minggir. Nah. Radek rene wah banjat kaya sajen sing madhep rene. Ah, jan saya kaya ngene. Iki mesti ana anak buahe. Nom-nom aku ya ngono kuwi biasa. Ya kowe jane biyen ya ayu ngono kuwi. Kowe kok malah kaya ngono kuwi nyapa to? Ya gara-gara kakean miskram. Hah? Kakean miskram. Kowe ping pira? Miskram ping pira? 14. Wah. Ya Allah. Lah kanca-kanca krawitan iku nek nyuwun iki serakane sadani belas. Wes, ya wis. Karo Kang Gendon kan dia anak pira? Dia anak loro ra nendase, Mas. Enak ya mung cilik. Gedhe wetenge tok. Ya. Kaiba, Cak Kirun, saiki kenalke sik. Monggo. Monggo ngastomik Mbak Yu. Monggo saking Budi Atma. Baju kuning selendang kuning iki kulino petuk iki. Sok ndereke. Nyomu jenengmu. Ani ye. Nggih, Sugeng Dalu, Abah. Nggih, kalih Pak E, Pak E. Sugeng Dalu, Biung. Nggih, Sugeng Dalu. Nderek tetep pangan. Nggih. Kula Nuri Rahmawati saking Blitar. Saking Blitar. Nggih. Nate nderek kali ya Mas Sukron. Lah pancen pesindene mriku. Wah. Gong nun. Kula ra ngrayi. Rayi Mas Sukron iki. Waduh, nggih. Ayo ngono kuwi tru. Bagongane rak ngono kuwi. Padahal ora ngono lho, padahal. Gak banyak to kok. Aku dagelan harian kok. Nggih, Bagonge sampun dugi Madiun. Nggih. Nggih, sampun dugi Solo. Nggih, alhamdulillah. Iya. Sebelahipun. Status riyen status. Kula. Nggih. Kula niki statuse nggih. Ronda anyar. Teng mriki. Oh, nggih. Dadi nggih WE sapa-sapa. Lho, alah, lho. Plat kuning ta. Anje. Nomor sandale pinten nggih? Ora nomor sandal biasa, nomor celana biasa. Nggih. Are sing mboten biasa mawon. Are nukoke apa? Ora are tak colong kok. Sebelahipun monggo. Nuwun sewu Ucange. Nggih. Sugeng Dalu. Nggih. Ucange. Nggih, Geng Dalu. Nami kula Mami. Saking? Saking Trenggalek. Trenggalek. Jurakane keripik tempe. Nggih. Nate sinten kangku derekaken? Menawi dalang sinten kang nate pun derekaken? Menawi anu Panarto Sabdo lho. Nggih.
Lukito? Inge, Pak Lukito. Mas Medot tuh ginatin dari aga. Weh, Medot anak kula nge? Inge. Weh, nge, syukur, syukur. Ngati-hati nek melu anak kula nika. Pripun? Nge, ngati-hati nek melu anak kula nika. Jae rada anu, dadi turun Pak Em. Jawa sampun jinak ngaten. Oh, ngaten, nge. Benjeng nganggur beten? Benjeng? Benjeng dalu nek nganggur buat derek niki. Tunggu di, Pak? Niki sesok rak budal. Nanti, datang putih. Nar ngelayat. Tenan macam ini sisaku ngelayat. Sabar toh. Lure. Sabar. Derek nang pripun? Ora ngopo. Gah. Ngelayat ora gelem melu. Lajeng, monggo ingkang. Nggih, sebelahipun. Sebelah. Iya, sebelah. Ije kula sing dalu, Mbak Limbung. Iye, sing dalu, Mbak. Ije dipetepangaken kula Erni Widowati. Erni Widowati. Padha jenenge. Jan, padha jenenge. Hah? Sami kali sing pundi, Pak? Hah? Sami kali sing pundi? Padha kali iki. Sing pundi? Oh, iku. Sami kali dek kula. Ayo jenenge dak. Heh, awur ae. Kupeku bosok Erni. Erni. Oh, ya wis ning ngono. Kowe nek nuwun sewu munggah utawa lungguh. Ini lho. Kowe nek keturutan lempoh lho. Dhuwur nek nek petuk sinten kok sila iki lho. Male. Lho. Nek pas napa ta, Pak? Alah. Kang Bayan. Nggih. Ha. Gus Lurah. Siap nggih. Nggih, nggih, monggo. Lajeng sebelahipun. Nah, iki lho. Sugeng dalu. Ki nom-nomane Bu Endang nggih. Ibu sugeng dalu. Dipun tepangaken nami kula Imas. Oh, sapa? Sapa? Ane ngemes. Lah, Imas. Imas. Saking Imas. Saking Blitar. Blitar. Nggih. Kali kecamatan. Kecamatan di, mbok kecamatan Blitar. Ngawur Mbak Imas. Nggih. Sebelahipun. Saking pundi, Mbak? Asmanipun sinten? Nami kula Sekar saking Jombang. Saking Jombang. Jombang. Kon Jula Juli iki. Wah, mesti api. Jombang Samirah Jula Juli Sekar. Sekar nggih. Nggih. Nggih, badhe nyekar sinten monggo sae. Nyekar sinten nyekaripun. Apa muni arep nyekar aku? Padha wedok. Yen lemben-lemben roti-roti. Iya, iya. Apa kuwi? Biyen-biyen saiki-saiki. Iya. Tinggimu munggah ben. Terus mati murah kaya biyen. Duren cangkokan, leren rokokan. Pare dudu janganan, nyambut gawe dudu janganan. Dolanan. Nggih. Nggih, iki lho kon lungguh ke lho meteng isih kat telu. Sinden ayu. Ya iki anu apa kuwi? Aturi nembang. Sik, wacanen sik. Iki paringane Mas Bekti mau sinom. Nggih. Saiki sinom pelok engko kon anu apa kuwi? Saiki aku nyuwun sing saka Blitar sik nyidam sari. Niki mengke sinome saking paringanipun Mas Subekti. Heeh. Kuwi isine rak Mangayu Bagyo Dies Natalis to kuwi. Nggih. Heeh. Mangke ke mau niki mangke saiki kuwi tembangno oh. Sing kok terus patuke nyidam sari. Lah aku nyuwun saka Blitar sih. Nah, monggo. Dindo mawon lho sak pupuh sak sak podo rata. Heeh. Nggih. Kene bawane ana sih sing bawane kuwi. Telok. Eng sajroning sasi sura becik kinarya suci loro yang ngri klarisan ngaten ndledek. Dek dalu nggih ngebiar telung nah, dino ini wayang terus. Ya iya. Dek dalu kali Mas Entus Kota Madya Madiun. Heeh. Uh-huh. Sing dek mben ten kene Kelenteng Suran. Iya. Ya kabrata nyegah boga. Nyegah boga itu kecewani luwe tirakat. Sumarah kersane widih.
parah ana ngersane Gusti kanthi mangi pangibadah sing tulus. Prayoga hateteki. Teki ya padha karo tapa kuwi mang. Mangun puja jamas duwung karo disambi ngersiki pusaka utamane ya keris tumbak gulang lantip graita ora mung landheping gaman kanggo nglandheping pamikir sabar drana mawas diri kinandenan ati sing sabar karo mawas diri mulat sarira hang rasa wani aja gampang nyalahke wong awake dhewe iki bener apa urung ngono lho nduk. Oh iya. Ciptaning tias ngesti urip mresam purna Kowe duweni kegayuhan supaya nyampurnake uripe ning donya. Nek uripe ning donya ki wis sampurna, lagi gayuh apa kuwi mati kang sampurna ngono. Arep mati sampurna piye, arep mati becik piye wong uripe ning alam donya ora cetha. Iya ta? Heeh. Mula kasarane swarga ki ora usah dibengoki, Nduk. Iya ta? Nek dina-dina kowe nyuwun karo Gusti Allah, nyuwun swarga. Wis ta? Allah itu maha tahu, maha benar, maha welas, maha asih. Swarga aja dibengoki. Kowe tumindak wae, ngibadah sing kanthi tulus, lati pakarti nyawiji, ucape batine padha. Aja ngapusi. Insya Allah, swarga swarga. Eh ngono. Ora kok saiki wah nyuwun swarga ning korupsi. Piye kuwi? Engko bar korupsi kok umroh. Ora ya. Piye kuwi aku ngono. Ayo, mulane kuwi. Wis, mulane ta jagate ora tentrem kakehan wong munafik. Ya. Wis ben. Heeh. Wis, dadah saiki tak kirun. Ya, wuh. Ah. Sadam sari saking selendang kuning sak padha diurutke mengetan. Ku sing urung bagian sesuk-esuk njupuk dhewe ning nguri ngono. Lho, adik kaya njupuk barang apa? Iki malah iki dam sari nggih, Jeng. Mangga. Nggih, sak derengipun badhe semela sawetawis. Nggih. Badhe matur kuning panuwun kagem Bapak Jumino. Nggih. Ingkang sampun kersa tindak dateng Blitar. Oh, ngaten. Nggih. Nggih, nggih. Matur nuwun sanget. Nggih, sae sae. Nggih. Wah, dah. Pak Jumino ta sing calang nggih. Matur nuwun. Kowe matur nuwun ning suwuk sapa? Kadang Bapak Hansip. Kok iso ingkang sampun jaga keamanan. Wong kok sinden karo maling jajan. Iki masa ta? Biasa jajan nek diadani adan terus. Deka. Ning ndi? Jajan dilebokne ning kene. Masa ta? Jajan. Lah kok iya ku lho. Lho. Oh, asem kayak cumi lamperan kayak apa? Ngurut kok mau sitok, terus ngake. Langnek dirubung semua. Ya, megabah, ye. Apa masnya masakar melati aku kembangi dan sari. Garek priko tengene mbak yuk senak senlik nang nyupu samana janji prasetyane nyati
ngelarek nengen. Yo, refrainnya mbak. Arek Mbak Erni. Ya. Gitu. Nah, Erni mau sing. Oh, kae sing. Sing muni mau sampean nggih. Sing Erni iki apa kuwi? Oh, sing mirip kuwi e. Mula sing tak lirik kuwi e. Engko nek klira kleru aku iki. Ora cengengesan. Etuk. Ya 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 ya. Maka lajengaken. Bang Banyumasan bawane dandang gula. Bawane dandang gula Banyumasan. Mangga, Pak Kayu. Pak Kayu. Nggih, dalem. Kula anu Rika tayang lagu Banyumasan. Kula ngendang, nggih tayange ming Banyumasan tok. Oh. Banyumasan tok. Nggih. Nggih. Niki anu Mbak Erni nggih, Mbok Erni tok. Yeh, yeh, lagu Banyumasan dandang gula. Eh, nek ana rane dandang gula tak kira dandang gula. Mriko dadi A. Heeh, ya. Telo tela. Heeh, sego sega. Sego sega. Lengo lenga. Lengo lenga. Gadhe kaca gadhe kaca. Nangka ya nangka. Heeh. Dadi nek nangka sitok ya nangka tok. Heeh. Ora campuran popo. Tuku nang pasar tuku nangka, nang pasar tuku nangka tok. Nang katok mereka nak ngarani kates gandul. Ya. Nak tuku kates loro nongko sitok ya tuku gandul nang katok. Ah, mana ngoron?
Wong jujur Banyumasan. Iya. Yantun Banyumas itu jujur. Jujur, heeh. Ora saestu. Nek mriki tulisane PITIK niku macane mesti PT. Pitik. Tuku pitik. Nek mriko ya pitik. Iya. Pitik. Pituk tayang Mbak Yune. Tayeng. Coba saiki apa kuwi bawa dan dadang gula Banyumasan ning isine apa kuwi ngelikke aja apa kuwi aja seneng main kartu ngel. Eling ta? Nggih eling. Ya. Ngene iki asline niku bawane. Iya, iya. Nggih, tapi nggih. Mau nek mau enten artane ya, Pak? Ono. Sesuk, sesuk mesti entuk bagian kuwi. Bagian apa ngasuh nggih 12. Ya kalalen lah. Pokoke tak tututi mah mung teng dalem ae. Iya, iya. Ora ngapa-ngapa, ora dikapake meletek dhewek. Meletek. Ya. Tindingane, yeah. Ya. Slendro sanga mawon an Bu. Ne no no no. Ya, eh. Majirolu. Majirolu dengkulmu kuwi. Roji nemo kok majiro lu ora mudeng. Ngarani. Roji pat. Wis dero wong nganggo pat. Lara. Lara ne. Kang ati. Wah, ben ketok keloro-loro tenan. Kaya kaya anu kaya amplope didelikke. Ngeres. Sama rata. Rata-rata to. Rata-rata. Iya. 2 jutaan. Rakanya. Loro-loro larane nyangati ora kaya wong nek ra duwe dhuwit karepe ngono. Iya pancen bener. Ya ya ya. Engko. Kereng to. Wong harus kudu senggaan aku. Ya ya ya, piye urung rampung kok ya ya ya. Nane. Ilang kekuatane. Ne. Lipure. Hamu. Kerupuk. Tempe. Marah ngintir. Adol-adol tali kutang, adol-adol tali kutang, remen rokok, adol-adol tali kutang. Tangi turun Kelingan sedih lipure mung yen turu. Ya. Tangi turu ya kelingan meneh. Ya kuwe hukum ira. Ya kuwe hukum ira. Kang lirwakna. Wong nek nyepeleke piwulang senengane maido ya ente entukane ngono kuwi bener Mbak. Terus ora duwe bukti daya. Ora gelem usaha. Sampai jumpa.
larian buri dewi mbak si kanipun saking rebak. Oh ya. Mangga, Mas Don. Mangga. Hati-hati. Yo. Dunke, Pak Narto, yo. Arjutri, nah maka ini garwane Mas Budi Sutopo, ya putrane ya iso mayang, ya iya toh, maka No.
Matur nuwun. Ya saiki dhisik sing dhewe arep tembang. Caping gunung, eh? Caping gunung. Ora ora anu, ora jula-juli sik. Caping jula-juline mengke. Ya. Jenggleng kese. Ya. Mergo sindene ben sapa bakul kerupuk upil ning ngono kuwi. Lah niki saiki anu sindene sing anu sing marep rene kabeh. Marep rene. Heeh, nek sindene dindum, dindum melih kados wau. Heeh, nek sindene kuwi ben bengi krungu ya ta. Mengke kendangane digonggo mina. Heeh. Sing bakso percil yudo sandirono kulo yes. Koordinator rundi kali sego pecel ya yeah. Aku ngengeh ono wow pun mesti ya yeah. Ning yo mbayar alah alah kelangenan sampeyan pun kulo jawiske apa rut peyek ngapyuk raimu kuwi Bonso ta mengke kula to sing anu carane. Aku nek karo butuh palu tak gepukane ra ya. Eh, karo Kang Petruk kuwi tenan. Jajan ning restoran Nganjuk. Nganjuk Nirwana. Apa Mas? Iso buntut. Sing pas aku ya weni daging. Daging. Lha Pak mantep diene balung kabeh. Kok matane pelayane ra roh ndoro. Randeng tu diweni balung. Lagu nyari ya penak mosok Mas mau ngladene kon ngeyak-ngeyak lambi aku. Lah jane mangkel no. Padha bayare wis bayar ki aku dudu kirun. Daging kok kake kono kake balung jan. Dus menan. Aku ya mosok wong ngladene kon miyaki lambi aku ya ngono. Sing roh ya sapa aku. Ya, saiki kowe jenggling sik. Lah oh sinden mboten oh ka kula. Heeh. Sindene ora. Iya, kok. Siap Mbak Yu, monggo Bu Endang. Kowe iki sinden petingan lho, petingan. Dari sinden tumbal. Nesu. Ya aja nesu, ta wong wedok aja gampang nesu. Wis, ora tak paringi kabeh. Dapurmu nglengo kok ngono kok. Nggih, matur nuwun lho Begiono peparinganipun. Bu Sugiono. Bu Sugiono, matur nuwun peparinganipun. Wis diparingi to? Urung kok. Lho, piye to? Urung diparingi kok matur. Tangkeme. Lha wong menawa nek ngene tambahan barang kaya ngono. Kaya ngerti wong rezekine dhewe-dhewe. Aja, aja. Oh, ala kere delalah wis. Lho, lho. Penjelasan pun maido lho anu Mas Petruk. Piye? Wayangan iki nek mboten enten iki mboten kelakon. Tenan niku. Penting niki teng UNP. Lah pentinge? Limang dina pun terus iki. Lah sing nata panggung, terop, sing golek jebok. Ya. Yo. Nek ngene iki wong ngaten. Saben bengi nyawang. Konang. Marem mo Mas. Iye, beda apa ora? Iya beda. Kira banget ta iki. Ya apa kuwi lho? Wo piye? Anu kuwi lho, rondine iki lho. Yen mamajang mung karo janur ku penak-penak iya iya sibuk sibukane iso gelega ya sibukane iso kembang wae weton gunung gon ku enak lho sinden pola ngene iki setruk. Sura lho iki. Mandi lho iki omongane. Ora iso no kene olahragane bentang apa no. Ngopo? Mlayu kok. Mlayu kok nggo radio. Oh maling to.
Ya kuwi gara-gara maling radio ciloko iki aku. Napa? Lah pas anu malam Minggu to tak setel iki dalange Pak Mantep. Kok nyolong radio kok disetel. Lah ansip ya kok guri to karo wong desa. Wah, goblok. Wong maling kok goblok dan rendah. Jane ya biyen ya sekolah ya SKP. SKP iki apa? Sekolahmu nang apa? SKP. Sekolah napa kuwi? Sekolah karepe ora karepe ku lho. Pacitan Sarwijana. Sing kula mumuni tok apa Mas Petro piye Sandirana kali panjenengan rak tuwa Sandirana kira-kira wis tidak pira dak telu dak telu aku dak ji ha dak tuwa mriki 2 tahun to heeh lah sudah telu lho kok cik dagel melawak raising karo putu nek ra dagel iki dipangan apa wong ngene yo aran jare di usaha ternak ternak apa ternak entung lho. Ternak entung jati. Entung jati. Iso dipangan to. Lho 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 piye to Mas? Aku itu juara lho kuwi. Nomor 3 tingkat kecamatan. Entung jati piye carane Mas? Carane diternak. Kowe yo doyan. Lho yo doyan ta Mas, enak kuwi. Kuwi nek di kowe tahu-tahu kowe ndek pengalaman piye? Kelo karo lomba ijo Mas. Ya iseng-iseng. Ah diiseng-iseng kelo. Oh enak ra kuwi. Iya. Nate aku kuwi iseng-iseng ngentung karo lomba ijo. Sore tak pangan iki aku ning jedeng kupu Mas. Kok iso metu kupu. Wis ning jero weteng kok iso ngebaki jedeng. Kok iso sore mangan tong kok iso metu kupu. Masa wis digoreng kok iso metu kupu. Banget ora. Yo tenan kuwi aku pengalamanku. Panas udan rai dek cengkok itu mungkak kaya cengkok gemotos gemotos ya aku ini patah nono ya jojo enak si gemotos itu mungkak aku nak lengonin tak mati dewe iya enak sumberi sudawa ya rai bisa mati iya iya kok panas udah naling-aling capek gunung reme cakram iya set nadyan wadon sarwi lanang ya inomane banyu bening ya saiki sing nyaping gunung sapa tak kirun anu aku nyuwun sing saka apa saka Blitar apa saka ngendi mau monggo nah gentenan monggo campur ke tayub ke iya no nggih gondo mino kendangane napa kendangane gondo mino mas gonggo mino oh saiki gondo mino ya gonggo mino monggo mbak iya dicemahan ber cuma jora kelingan hana kelanan piyet tak openi ning saiki
Saiki aku tak jaluk. Sing bapani Cak Kiron dhewe. Nah, aku sing jaluk. Mangke menawi wonten ingkang lepat teksipun lagu menika mboten cocok kaliyan kawontenanipun, mangke Garenge diprotes ora apa-apa. Niku mboten cocok Pak Gareng. Oh ngono. Ya, soal iki demokrasi, Tru. Oh ya. Oke, maka jaman edan, jaman edan, yen rangedan ra ketuman, melu ngedan ora tahan, wolak-wali ing jaman, kursi-kursi go rebutan, rakyat cilik dadi korban, jare jaman reformasi, ning korupsi malah dah dhuwur subur tengah makmur ngisor dadi ajur mumur ngerti hukum jebule ngrusak tatanan do dum-duman duit sogok-sogokan jaman edan sing edan lali pangeran yo. Kak, sing tegas, Mas. Yo, Ibu Paranggono.
aku arep mlebu ning jurusan ekonomi lemah. Kok apa ini ekonomi lemah? Neng niki anak inggih sukses kok. Sukses. Mohon izin Prof, Pak Haji Mulyadi lan bapak-bapak dekan juga bapak-bapak dosen Pak Erik Isyanuddin, Bapak Anas juga Pak Setyo Harmono. Jelek-jelek ini anaknya sukses semua, Pak. Biarpun lah, Pak. Cerita no. Anak tiga yang nomor satu putra lulus kedokteran, Pak. Amin. Saiki ning sekarang buka bengkel sepeda motor di Tuban. Dan iki utek iki gitu. Nambi kok, Mas. Oh, nyambi. Oh iya iya ya, ora apa-apa. Sing nomor loro. Sing nomor loro niku anu lulusan Institut Pertanian. Wah. Saiki tukang parkir, Mas. Lha kok iso kaya nyambi. Ngono. Jurusane nek adoh mle nyambi lho. Kok adoh men. Lah terus sing terakhir? Sing nomor 3 menika anu SMA kelas 2. Ekstrim niku. Heeh. Terus kelas lur Alhar Banyol nggih dagelan. Nomor 3 kelas anu kelas loro SMU wedok meteng ngene to. Ya ora iso no. Banyol meteng. Ah, ya ora iso no. Wis nglairke kok. Ngono. Menapa meteng? Wong wis nglairke kok. Ya. Nek wau Pak Abdul Ghafur niku wau dijoli jaman edan niku wau nggih. Ya. Jane nyuwun anu ya ning Tawang. Anu. Nduk, coba sarung jagung ning Slendro. Tak kirun. Oh nggih. Lah kae sarung e jagung niku. Ya. Nggih. Saiki kuwi percil karo kuwi kuwi kon anu kon kon joget dikenti. Heeh. Nek ana gelem peksa awas kowe. Nggih, kowe. Tenan. Gondomi. Tak sedake ora lucu. Nggih. Mosok. Kendhane Gondomina lho. Ya. Bawani ben bowo, Mas. Ben bowo ora ketang pucung-pucung. Oh iya. Suarane ben ketok kok bocah kok. Jajal. Pipi kok kaya. Sayang. Pipi kok kaya samplok ya. Apa-apa? Samplok. Samplok apa? Jadah telo kuwi lho. Jadah telo ora samplok nika lho sing putih terus dikambiline ora samplok. Oh, dudu gethuk tapi dudu gethuk. Jemblong-jemblong. Oh, gemblong nek gemblong. Oh, gemblong. Nah, ya ya. Samplok. Apa kowe tau weruh ki anu apa kowe panganan jenenge ladala? Apa kuwi? Heh, ladala kuwi ya gethuk. Nggih. Apa kuwi dikepeli bunder njero kaya sambel digoreng meneh. Dicokot pedes ladala. Enten malih njen kula panganan kapok. Apa panganan no kapok? Anu niku martabak digoreng kali oli. Dipangan pahit, aduh kapok aku gak gitu cangkem panganan no, lah jalan lho kuih tenan nek kuih kaki ini ku kapok aku gitu tenan kok. Oh panganan ini beda jenenge beda nenek pek ngono, ayo wong Solo itu pernah wong sekti apa? Ngombe ini mangane tong karo seng apa kuih? Tong seng lho wong Solo, sing sekti neh wong Yogja apa? Ngombe ini sekoteng granat barang kalah karo wong Jakarta no, Mas. Jakarta apa? Kuwi gamelan kelir dipangan no. Apa? Ketoprak pemaine. Apa? Sak pemaine dipangan no. Apa? Ketoprak. Oh. Yoga sinden. Mosok kain, sak kelir. Mosok tekan golek godhongane ya ketut. Ya. Ya, Dok, bawani yo. Sarung jagung kuwi biyen saka isi lho Cak Kirun. Oh babaran institut biyen STSI nggih seni Indonesia institut apa sate asi. Ya. Apane wong nandang perang tim. Kuwi bapake ya dalang. Wono kiri. Ya, ana kiri ndi to? Mul ya. Wono kiri. Giri Marto. Tanggane Yarto.
Betul. Wih, kono dong cengkeh payu. Hah? Dong cengkeh. Dong cengkeh yo. Godonge cengkeh niku larahane niku dilumpuke payu. Iya, iya, Pak. Kangge napa, Pak? Hah? Kangge napa? Nggo nguruk sinden sebelah. Ayo, saiki Jepang gendi. Ayo Jepange kon muni. Yo. Nene. Yo. Nenno watone tansah su manding pujiane triplek ayo wis lemu. Ah, saya kuih rondo lemu muka rek sing Banyumas kae sing cek triplek. Tipis. Sabet ke pisah de pedot. Lena. Neno e. Jutri pada panggil sirok nima nino enane rino wangi. Larek didadekke yo. Ha. Ya Ton. Ha. Teperengan. Nenno nenno. Lalu ben handon hati molo. Yo. Bisake. Thank you.
Yuyun. Blur. Nah iya. Pirang-pirang iki kok penak kabeh. Oh, gamelan niku nek pun ngeten iki jan pleng tenan. Niki apa? Wau wonten saweran dugi Pak Haji Mulyadi. Pak Haji Mulyadi damel pesinden. Oh, kanggo Bendah. Bendah. Apa, Dik? Dugi Pak Haji yang salah diah niki lho. Purun apa mboten? Pak Haji Mulyadi. Teng kula. Hadiah. Angge purun iki. Eh, ning enek syarate. Enek syarate apa? Enek syarate. Iki nek dikai pertanyaan karo Pak Haji, ning jawabmu kudune kodho. Oh, iso ora? Jawabane sitok iku mung kodho. Ya iso kok ya. Pemane ditekoki kungkong kungkong. Ya kodho. Ngono. Penak mentek dhuwit dhuwit ngene iki. Ya ya ya. Ya ya ya. Bapake percil kodho. Amin. Wis weruh. Matur nuwun. Dhuwit karo kodho milih kodho. Ya wis. Ye. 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 Aku mau nek lagu jawab nek suwepet men karo. Wis yang pekat. Dia karo kodok nek dikot kaya kodok lho. Ya ora lah wong nek ra sekolah ya ngene iki lah. Aku menyadari aku. Aku menging sapi aku. Kagem Ibu Sugiono saking Pak Haryono. Ya. Jula-juli wau. Ya. Yo ditake bareng-bareng. Mas Narta. Monggo. Maka karapan kono nggih sok kapan dina mulutan mangan serabi wadahi besek sok kapan keturutan pengen rabi sindeni runge besek ngono-ngono sak garapmu blek pitung uang bojomu ndablek cepet no lawang pinarak lenggah ingkang sekeca midhang ngetaken kidungan kula langit biru dolor mendong mentiong waya jam papat udane teko teko engko jumbang kae dibakai tak kira nggih amet sewu kawula ngidong mesti kata lepas nadi sepuro hawa puro-puro ceptoro soloca langen indriyo dwara wati petoro Kresna Kresna sapa wae lumas tumindak ala akhiring tembe bakal cilaka bakal cilaka
Aduh kampang le pula meleang ecu wang lemong mondik salah pula nyon pangapura keajunan penjenengan sedece iyo mon pula salah nyon pangapura sayang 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 Mang Lembong kajunan penjenan jaje tretan debi pikapi kapi manuk perenjak locak mi berngulon ayo cak narto mlaku sing alon alon retek alon alon eman eman tie eman eman ayo nandur sing kena dipangan lali lali dilali lali besok kapan uripe mukti rete rete lo yu endang anake apa rete-rete ngono lo cak kirun anake bajo kena apa lomba endang penora wani mule anane aku ra wani mule lo cak kirun mergo ra disusu rete-rete mbak endang anake apa rete-rete ngono lo cak irun anake boyo kena apa lomba endang penora wani mule anane aku ra wani mule lo cak irun mergo ra duwe kaya kena apa meja munjungkel meja kunjungkel ora tak ganjel kena apa kok ora mok ganjel wong atiku tak lagi mangkel kena apa atimu lagi mangkel wong bojoku ra iso nyambel pecel kena apa kok ra nyambel pecel wong ulekku lake tugel kena apa kok ulek-uleke tugel dek mau sore tak gawe ganjel diesel kena apa kok ku gawe ganjel diesel mergo ana kerusakan kabel lah ngopo kok nganti kerusakan kabel aku mlayu kesrimpet tiba njungkel kena apa kok kesrimpet tiba njungkel tak gawe nginjel bokonge kintel kaya ngopo bokonge kintel saka perasaku ora tipis ora kandel sebab apa kok ora tipis ora kandel ketoke rada ngedabel lah ngopo kok rada ngedabel wong aku ora iso parian kena apa kok ora iso parian wis cekap semanten kidungan kula saelan boten perkara so
aku ki anggrek ngrungokke pariane para coro-coro. Kok parian nganti judeg lho. Pak Petro kula. Kok diboyak terus nganti ra iso nggih parian. Lah jere dagelan hebat. Hebate nek kaya ngono ya tenan lho Mas, rekoso lho Mas. Biyuh golek panganan sak cokotan nek kasih ngurbani el kula kula. Wis iso nyokot. Ngono. Dadi mot.